Heeh tenan aja nesuan, selawatan atine ben tenang. Ayo. Heeh tenan aja nesuan, selawatan ben atine ben tenang. Heeh tenan. Aja nesuan. Selawatan. Atine ben tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah iya. Kayaknya iki kiyaine ya nesuwan iki tak geger iki. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selawatan sik nggih. Oh, tenan. Lah, selawatan iki ben aja nesu-nesu. Mas selawatan. Selawatan ben atine tenang ben gak nesu. Ben gak nesu. Gak nesu-nesuan. Nesu-nesu. Oh, tenan. Ayo, iki loro telu. Ngejak geger lho iki. Ngejak basokan iki. Nggih, yuk. Sallallahu Iki le. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta samsun anta anta nurun faqanuri. Anta samsun anta badarun. Anta nurun faqanuri. Anta iksir
anta misbahus suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi ya Nabi salam alaika ya Habib salam alaika ya Rasul salam alaika salawatullah alaika sallallahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta samsun anta anta nurun faqa nuri anta samsun anta badrun anta nurun faqa nuri anta iksiru wa khali anta misbahu suduri sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam salam alaika
gak? Kenal kabeh. Kenal. Hati-hati saja ya Allah. Sampai ngerti jenengku? Ngerti. Ngerti tenan ya? Aku santri gini. Di sini aku belajarnya kayak gini Gus Imam ki alumni gini. Di pertama aku belajar kali Gus Imam niku aku dibaca itu. Oh, benar. Yang pertama belajar karo Gus Imam kayak kita orang kayak. Bahaya ya. FYP lo ya. Debat. Lanjut. Nanti ceritanya ini, Cak. Kula riyen niku taksih pertama, iki bahasa Indonesia apa bahasa Jawa lho? Los ora level ya. Ini ora kandhani kabeh. Sampeyan bangga jadi alumni, jadi santrine. Hah? Aku dari. Oh, maksudku yang ngono. Aku ora ngomong ya, tak kok ngandani. Sampeyan iki kudu bangga. Sampeyan kudu bangga dadi santrine Abu Dhabi. Nggih. Nggih. Sampeyan. Ya, kita geger ya. Jadi di sini aku pertama kali belajar dari Gus Imam. Gus Imam yang ini. Kenal tak? Jadi kau tak sih. Di pertama aku belajar moro aku dibantu. Bayang baca. Dia aku orang benar. Apa jadi yang karo? Tapi ini sejarah ceritanya. Panjenengan ini kabeh bangga jadi santri ini pondok pesantren Abu Dhabi. Ya. Aku ora mari lek kok padha guyu. Abu Dhabi. Ya iya Abu Dhabi. Kowe kupingmu apa aku sing salah omong? Lagi ceritanya bisa ngono ke. Aku pertama nggih, iku tahun 2017 nggih, saya nggih. Niku nggih. 2015 16 pakai hitungan dhewe lah. Iki kira-kira nggih. Nah, di sini aku pengen ceritanya pengen dadi wong sakti ya. Oh, tenang. Ceritanya ini pengen jadi wong sakti. Marai sering nonton film drama Kubara kan? Ini ngajani piye? Pasti. Kita lagi susah ya. Aneh ngomong sipa-sipa. Oh yang sing bermutu koyo. Kali-kali ini ceritanya aku suka nonton film anu kayak drama Kubara kan, tahu sepuk. Nah nonton tahu sepuk aku malah pengen sakti ceritanya. Boboiboy. Kita apa gak? Makanya tontonannya cuma Doraemon ya toh. Tuh,
Pes opo iki kali. Ini bahaya di tontonan iki pes kan. Nah, marai nonton tontonan sing kae, kita kae. Aku demen. Muncul girah ning ati iki pengen sakti ngono iki. Ning endi enek kiai tak parani. Pokoke krungane wong sakti ning endi tak parani. Akhire sakti ora edan yo. Sakti ora edan wae yo. Tenan. Basan akhire ngerti bahwa sing diarani wong sakti bano kudu sing gak mempan ibu. Wong gak mempan dibaca, engko ketabrak mobil iso mati. Gak mempan dibaca, ketabrak mobil gak mati, ditali cengkang kali iso mati. Bano sing diarani wong sakti ku piye? Wong sing sakti iki wong sing sabar. Sing dilokne wong gak nesu. Nesu-nesuan. Oh, bener. Bener. Karena akhirnya tenan, tenan ki mau. Sing darani wong sakti iki mau lek dilokne ora sabar. Ane lewat dilane kancamu jenis sakti tenan. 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 Terus akhirnya tak ceritani akhirnya ku aku cerita tambah suwi kok gak mari-mari. Oh, gak apa-apa. Nggih. Kayak ngombe kon ngomong ae. Nanti ngombene kon ngomong ae kayak ngombe. Nggih. Ya, lanjutno. Oh, aku lebih YouTube kita gampang. Akhirnya aku mau kan ngaku-ngaku golek kiai lah arane. Golek wong sakti. Lah terus ketemu karo Gus Imam kok anune kakak sepupuran jenengan. Ulang mboten teng mriki beliau. Kok ngulang aja sok. Tapi sampean paling diulangi baca itu kaya aku dene. Tadi aku pertama ketemu kali beliau niku langsung dibaca nih. Dal di tas langsung kabeh. Ora gila ini ya. Nggih. Tembus. Sorry dong. Ora. Di bola iki dari. Ora. Dadi ngaten ngene. Panjenengan iku kudune kabeh sing kene kudune bangga dadi santrine, dadi murite saka pondok Abu Dari. Nggih. Nggih. Pokok santrine Abu Dari iki kudu alim. Lah orang alim ya minimal jaduk lah. Jadukun. Ya, gak alim lek gak jaduk kan rugi banget. Jadeni. Heeh, gak jeni Kak. Gak jeni. Lek memang ancane gak iso jaduk gak alim ya rapi jalan sing akeh pondokne kabeh. Masuk. Tapi sama iki danae yang penting saiki apa ngaji sing terana. Nggih. Ngaji sing terana. Dadi kok. Tak gampang. Wong lawan buku santet gak aku ya? Nggih. Cocok. Heeh. Samiber. Manuk to ya. Manuk kae samiber. Kula tak aku mangan kita. Ayo dolan aku. Nggih. Iki khusus ya, khusus sampean kok alumnine sekolah Abu Darin ning pondokku langsung tak terima tanpa ditanyakan KTP-nya tanpa dites, kudu dites. Pesen apa? Pesen alumni kok. Pesen apa, Gus? Lasi. Ya ketul ya. Pokoknya yang penting sampean sapa iki sing alumni sekolah Abu Darin mara ning pondokku langsung oleh nginep, oleh manggon ning kono gratis. Oke. Los. Oleh pas sekali libur ya, oleh pas liburan matur kali ibu bapake aku tak turu ning pondoke Samsudin ngono ya. Nggih. Nah, ning kono duit dolanan wis cocok iki ya. Oke. Apa sing penting ngene ya Kang ya. Oke. Sing asline belajar ilmu hikmah kuwi kudu golek saktiya. Sing diarani ilmu hikmah kuwi intine golek ridhone Gusti Allah. Supados panjenengan niku ngerti hikmah, tahu hikmah dengan apa yang ada di dalam hidup. Intine ben gak nesuan, ben gak ngamusan, ngono ki. Intine kayak ngono. Dadi
sampai badan hikmah mau kaya atine tenang. Lek gak tenang, yo bahaya. Kaya aku iki, wah. Dinyak wong sak Indonesia lek gak kuat iso gantung diri tenan. Tutor FJP terus. Tutor FJP. Oh. Iki FJP ya. Dadi mesti wong belajar ilmu hikmahmu enek godaan. Wong belajar ilmu hikmahmu mesti enek godaan. Sing pertama godaane apa? Dunya. Duit. Iku sing pertama. Dudu pesulap merah. Bapak pesulap merah iki. Duit yo. Sing pertama ujiane mogot. Ujian pertamanya itu adalah uang. Yang kedua ujiannya nanti perempuan. Sampai ngamalke ilmu hikmah weh. Wong wedok-wedok padha naksir sampean. Ngene Bu. Oh, aku iki sing naksir wong sak donya, Cak. Lah kene sampai niku tak kandhani. Jadi kan tak kandhani saya iki. Lek sampean mau balik kene ora usah bingung mikir kok golek duit piye. Ora. Sampeyan tak kandhani lho iki aku iki aku santrine aku dari. Tak kandhani sampean. Aku dhisik pikir mulai cilik sampai gede sampai tua iki gak tau bingung nyambut gawe apa ngono. Gak penting ngaji. Tapi aku beda ngaji nek sampean. Aku ngajine iki bacaan. Ngajine bacaan maksudnya. Tirakatan maksudnya ngono. Sampeyan dadi alumnine dari santri aku dari. Tapi gak usah bingung mikir golek bondo. Sampai ngamali ilmu tenanan wis gak bondo ku ora dhewe. Amin. Amin. Siapa nak sampean niku sampean nek kene kabeh iso manggon, iso nginep, iso ngaji. Lah aku bisa arep ngaji gak iki. Mergo apa wong down. Bapakku meninggal. Jadi aku arep ngaji iki sampe pengine iki bambu iki nyambut gawe, engko moro ngene kiai, terus oleh wis bar ngono barokahan, tabarukan, golek duitne ngono. Mare kene sing biayai. Lho sampean iki nek sing biayai alhamdulillah. Jadi sampai niku mau jadi muridnya, jadi santri ini Abu Dari. Yang pertama, ini aku dewi yang tahu lakoni ya. Yang tahu lakoni tak ceritakan sampean. Orang usah bingung engko sampean kok nyambut gawe ning endi, oleh duit teko endi, piye carane, ora usah mikir. Kula pun ngalami iki, Mbak. Engko duit iki ora dhewe. Duit iki ora dhewe. Wong orang-orang kayak duit dan wis kon ndongakne maca bismillah nek dalam. Lho iku baru kae kok dulu kene. Baru kaya sebab dulu teko ini. Wes sampai ora usah bingung kok nyambut gawe piye. Penting nek kene ngaji tenanan, sampean mondok tenanan. Bondo kok ngejar sampean, ora sampean sing ngejar bondo. Sing kepindho iki sing tak lakoni ya, sing tak lakoni. Iki ceritane aja mau banter-banter ya. Bojoku loro. Ora. Lho tekan iki. Ora dibuka. Oh, tenang. Betul. Kan kula mulai ngamalke amalan saka pondok kene. Enek amalan iki amalan majan jaluk lah jenengane. Aku juga ya oleh jasa langsung teko Gusti Mami. Enek ijazah. Sapa sing gelem tak ijazahi? Oh, cewek ya. Wala wis pas kampung mari wis ning kene wis nyantri suwi langsung moro menyabai. Jaluk amalan. Tok jos. Wong wedok nyawang kek. Hah? Apa nek kuwi? Apa nek kuwi? Iki tenanan iki. Panen. Kula niku ya jane ya ora pada ganteng ya. Nggih. Imut ora pada ganteng jane. Lucu tapi ya. Imut. Oh, imut tak ganteng awet malah. Iki tenanan. Aku gak patek ganteng. Iki tak kandhani saurunge kuwi ya. Aku waktu iki urung ketemu karo Gus Imam. Nyenengi bocah jenengane Yeni. Iki cerita. Aku nyenengi bocah jenengane Yeni. Wah, ditolak aku berkali-kali. Tenanan. Kulitbet. Lorone iki. Isi rame-rame. Cidra. Surati ora gelem bales. I love you ku kono kok I no love you. Rungka. Isi tenan isi njah.
Kayak waktu kuwi umur wis 20 tahun. Lah iki gak ada iso rapi. Delalah kersane Gusti Allah, kula niku ketemu kalih Gusti Imam, terus dikai amalan. Dikai amalan. Mungkin lek jenengan pun waktune badhe pengen rumah tangga langsung moro-moro ndak bayar dipani. Bareng amalan iki kuwi tenan cabeh. Wong wedok iki ora aku maling buyang. Lho, tenan lho kuwi. Padahal mone tak sawangi, weh ora nyopo blas. Gak nyopo blas. Tak surati ra bales sih. Tak ucapnya I love you pun malah I love you jadi. Tapi giliran iki lho, Cak. Giliran aku bareng ngamalke amalan iki tenanan iki. Wong wedok-wedok padha ngantri. Bisa dibuktekno. Cara pengamalannya dhisik kuwi ya, dhisik kuwi. Sandal kuwi tak ucapke ning kali. Lek sandal kuwi ora kenter berarti amalane wis panjang. Lek diucapke ning kali sandale kenter berarti romantis. Oh iya nyangket kali. Iki amalane iki tenanan. Iku benjel lek sampean wis pengen berumah tangga, mohon matur mangkal dikai amalan. Dadi sampean gak usah mikir pengen golek bojo model piye, lek sampean ngaji tenanan ning kene, wis to pengen wong wedok model piye keturutan. Keturutan itu tenanan iki. Makane sampean bangga dadi santrine aku. Dari mantap, barakallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Iki sing terakhir sing ketelu. Tapi hati-hati. Panjenengan iku mengke lek dadi santri Abu Dharim sampean ngamal nih amalan-amalan nih tirakate. Ujian pertama nih dunya, ujian kepindho nih wanita, lah ketelune iki engko diuji karo Allah dengan yang namanya kesusahan. Pertama diuji dengan kemudahan, banyak orang yang ngasih uang. Bos, saat donga maca bismillah, maca Al-Fatihah, maca kalimat la ilaha illallah. Sak lambe mulekmu ijazane akeh dijabah. Pertama, akeh wong yang iki. Kepindhone akeh wong sing seneng. Kuwi lek sampean ngamal-amalan iki. Hati-hati. Ketika dua hal ini sudah terjadi, biasanya nanti yang ketiga ujiannya kesusahan. Dihina orang, dicaci orang, dibully orang. Ini nanti yang akan menjadi ujian yang lumayan berat. Kalau nggak kuat, dan makanya setengah edan ini. Tapi insya Allah edane teng Gusti Allah. Gusti Allah. Ora edan ning donya, ora edan ning pani. Ngoten nggih. Pun monggo saniki selawatan. Insyaallah panjenengan sedaya asal ilmu ingkang manfaat. Amin. Mergo ilmu sampeyan iki semua sanate jelas. Yai jenengan iku abah yai iki sanate jelas. Sambung teng baginda Rasulullah. Iki awake penting. Zaman saiki ngaji iki kudu sanate gurune jelas. Supaya apa? Supaya gak gagu. Bahaya banget ning jowo-jowo kuwi akeh wong sing ngajare tapi sanate ilmune gak jelas. Iki bahaya. Mergo ana apa? Engko enake mung kaya babi ngene ati dom. Hati-hati. Terus sampean lek ngaji ning kene sanate jelas, ning ati adem, ora gampang dikakne uang, ora gampang uang, ora gampang ngapik-ngapikne pun kayak panjenengan daya kudune bangga dadi santrine Abu Dharim nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu
sallallahu sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Nggih, matur suwun sedayane nyuwun dongane kula tak pasur riyen nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Foto ayo foto. Foto ning arepan kene. Lah aku ditabrak. Aku ditabrak. Ayo di mana? Ngarep yo padang. Ayo ngarep padang, awas nabrak, awas. Lah iki tenan. Iki nabrak. Ayo foto. Ngene lho. Baris, linggo. Ayo linggo yo. Ayo linggo. Nah, ngene piye iki? Piye salah linggo? Iki piye ta linggo? Apa kecipak? Tenan, gaya teguh. Tenan. 1 2 3. Tenan.